Pi. Mbok menawa tak ujokarane bapakku ben tindak ngono rene. Bapak. Sarawuh ndika Bapak. Kula ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsa paduka Bapak. Anakku wong bagus. Anakku wong jentara. Dawuh. Yo. Kowe ora lali bekti marang wong tuwa. Tak tampa pengestune Bapak tampanana ya. Nuwun inggih Bapak, sangat anggen kula mundi Bapak. Janur gunung sangka kadohan krungu loap laop. Kowe kuwi ngundang Bapak iki sajake ana perlu. Pasinggihan Bapak. Dur, yen pancen kowe wis ketemu aku, apa perlumu nggih? Dah bagus. Nggih, keparna kula matur madya wasana Bapak. Mengaten. Kula niku lak pun bebojoan. Lho, lah iya. Kurang bagya mulya rasamu. Mboten ngoten. Kacuwan uripmu. Mboten sanes. Kegelan rasamu. Mboten. Lah njur apa sing kok pikir? Kula niku duwe bojo ning mboten kaya duwe bojo. Lumrahe bojo niku kumpul. Mbok menawa esuk ana sing nyediani sarapan. Balik dipejeti kesel niki ijen kula. Kuwi dununging kaluputan ana kowe. Lho ingkang liripun pripun? Se yen jenenge wong lanang, wong lanang kuwi kudu ngayomi kalawan bojo. Nggih. Jenenge wong wis omah-omah arepa dikaya ngapa uripmu, bojomu kudu melu kowe nadyan ana ing lenging semut basane. Ning kene yo. Lah kok siji ning Ndorowati, siji ning Pethukilan.